ngono kuwi. Nggih, leres niku. Padahal jane kudune ganteng milih marung. Seto. Iki ngono sing muruki Mas Drajit. Nah. Dan nyapa gantung ya milih marung. Milih Lha iki marung. kulino marung nggonku lho, Mas. Nah. Rungokno Derajat iki jaman semono sik glibet nang nggonku ki lho. Iya, iya. Marung ki lho, Mas. Apa iya? Iya. Lah dhek ngendikan ki anu jarine ning ngene jenengan mari Mas Bubuk kok 300.000 ki tenan apa ora? Bener. Oh. Mari Mas murah, Mas bubuk ya sing larang. Piro? 300.000. Wani aku rong paket beli iki aku. Turah sih. Anu malam ini Turah aku. full. Melo tak uruni wis. Malam ini sama dia. Sama Terus, dhisik aku lho. piye to? Dhisik aku lho. Ya wis. Suaramu ndi? Ngomong. Apa maaf? Ki opo to ki jene? Gara-gara mari Mas Bubuk kok malah ayel-ayelan. Kuwi lek marung nggonku ki ya. Wedang kopi sak cingkir ngono Mas ngantek lincakku ki halus. Ngono ri tak ngejebulane bar utang sik ya yang. Ya Ria. Dalam. Aku gagas Mas Derajit. Jawane melok usul melok bengokne genek suarane. Wong ki lek ra ndek bojo ya ngono kuwi lho. Anu. Seta. Urung sedo payu ta? Gong. Baga. Malaria apa malaria sadino resane semendo ning awak barake kurun lupa aduh kram lakune wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti Waduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan dikoparing pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngentekne sawang ngentekne kalung Mika Nada Dika ada merasa ada masang sur bersama cantiknya Pinggol Karto Harjo. lagu mendek peh aku ki wong mandekane dindek. Engko mandek ora? Jadi penak bolak-balik mandek. Gak nek aku seneng terus. Weh, lah. Entain lanangan nek kuwi tenan. Bosok iki. Lah. Wah, rombongan pitu se. Rombongan pitu katur wilut sing ra. Wah, jane aku ki gak. Wah, jane iki. Anjir, wilut sing raruh nggih. Hei, rawuh. Oh, iya. Sitoke. Wah, Kok lho. Lah. Salimi kabeh. Nggih. Rip-arip. Rip kowe iki bar Nggih. Pentol sapa ngene golek dhuwit pentol. niki julukane baru MC Pentol. Arif Pentol. Ya, Arif ya. Supentol. Piye pentol ngono ya. Gak Arif Supentol. Oke. Bar nyiarne ngene iki nang ngarep nyalami ngono lho gawe. Sotek golek dhuwit ya. Luwe becik lara untung daripada siraku ngelung sakit cinta sedih rindu yen bengi ora bisa turu yen awan ratu yen mangan hak mergo tanasa kelingan Betul kowe betul kandamu cah ayu jombu yang guyu ora nyambung seliramu Rino wengi dadi impetku wani sumpah opo jalukmu cah ayu jombu yang guyu Yen burung tak trimo
jos. Bojone si ayu kok gantung. Tegese gantung ki ora kok gantung sing mari Kene iki uncating gak, nyawa ora. Lah gantung apa, Mas? Gantung katresnan. Nah, wi malah loro neh kuwi. Kapok aku digantung. Malaria apa malah rindu sedino rasane sewindu tegawa Aduh bapak aduh piyung anakmu kaya wong